Arep kowe iki wedi ro bojomu. Ning kene ketanggor kowe. Bude. Halo, ya pada ya. Wih, ora. Iki le ngomong piye? Nun sewu Mbak Cange. Pripun? Iki mbiyen apa tukang kernet apa piye to? Niki pancen ciri khase ngonten niku. Piye to, Pak? Mboten Jawa ndeles ning blesteran. Oh, blesteran apa? Jane iki Napa kalih napa? Niki Ambon kalih kepok ketok. Oh, ya memper nek tukule gedang kluthuk kok. Gedang kluthuk apa? Oh, piye? Apa? Ah iya. Iki jane dusinden apa? Iki gendho pasar Cebongan ya. Gento. Heeh. Aku gento, kowe gento. Ayo gento. Bang nek gendho-gendhonan meteng kok. Gento meteng. Gendho-gendhonan. Ora kok meteng. Ora, iya. Iki jenenge bocah sing anu nglanang iki apa jenenge? Anu jenenge Tomboy. Tomboy. Nggih. Temboy. Tapi aku ne mboten kok Bude. Tetep feminim. Mong suarane wae sing rada geseh. Anu. Iki Piye? Tolong cangkeme rada cilik. Cangkeme diciot kene. Aduh ora. Wah. Lah padha cangkemmu ya ngono. Iki nek karo omah bedane apa? Wah, bedane akeh banget iki. Ngene. Lu padha le galak. Ya padha legal ning luwih ganas iki. Kok ganas to Pak mboten. Kula baik lho. Ah iya. Dik, Nggih? Dik sapa? Dik iye. Sik. Nek kene Dik iye. Terus iki apa? Kuwi nek kuwi ngono DKW nek. Dadi diselah ngono kuwi mblablu. Lah ngapa? Amarga busine ngupil. Kowe iki bareng entuk sing anyar jur ngono kuwi lho. Ah, iki rada rambengi Pripun? apik. Nangge. Ngene iki apik aku seneng ngene iki. Ngono kuwi mblegu wah. Wes siji kurang loro gumoh. Ben sesuk tekan ngomah tak gawekne kopi ya. Santai, Dik. Pokoke Santai apa? ora san nesu. Pokoke kowe isih tak lanjut wis to. Dilanjut Oh, dhisik. dilanjut, Wis pokoknya. kadung loro ati, Mas. Aja. Wis pokoke tak gawekne kopi. Ayo nak. Piye kopi Kok malah keras kok ngono. Nggih, nembang riyen nggih, Pakde. Nembang nggih. Oke? Oke. Siap. Apik lho ini. Kowe pane tengah ngene. Kowe Mbah Gati. Kene Bujiem. Kono Rubinem. Apa rupine? Lu. Lambe lu. Ah, Lambeku apik kok. Lambe lu. lambe lu. Nang Jakarta ya cangkeme wong iki. Lah kok iya. Apa diantemi? Dari mana? Lambe lu. Mergane ngeloke nek kaya Jawa. Jawa. Lambelu nek dijawake Lambemu. Ha. Nang Jakarta lambe lu. Ayo padha to lambemu. ngeloke ya. Des kok antemu ya. Diantemi, kok saiki ora diantemi? Antem ono to, Pak? Antemi? Ayo to, Pak. Hah? Ora wani. Digo cilikan. Ah! Iya. Ya, bola. Jan. Kowe rene iki lah. Jadi wong loro iki kompak. Kompak. Ana bapak karo anak. Heeh. Lah iki mau kok copek dhewe aku ya pengen. Pengen wae. Pengen. Apa? Apa? Apa sing pengen merangsang meneh. Iya, dilagokke sik. Mbak Nyani menika ugi wonten saking Pak Slamet nyuwun mangke nyuwun wijaya ketoprak dipun dawaken si kucing. Oh iya, menika nawalonipun. Ya. Udang kuning sik, monggo. Ya. Nadyan wujud temong peksi Alon
si podang kuning ipo bunga nyanding bisa dadi
Napa kok kaya arep pecah sirah iki? Ora iki jane bakul Ya sapi. padha-padha. Nggih, nggih. Bencang malih nggih. Ampun Oke. kapok nggih. Ora. Sangune. Ayo jalo sing di omah. Wah, iblis iki ya. Kuwi nek di bojo ngene iki malam pertama ngisen-isen ki lho, Pak. Misen-misen ki piye? Lho ngisen-isen ki tepan. Aku iso. Metu saka kamar. Wah, merdeka. Iso metu. Weh, aja kaya ngono, weh. Oh, Halo, kae. Larang aku. oh niki jagal Aku sapi kok kesetrum gamping ngono ya. ya. Ora sampe melu sing kae wah. Lah ngapa ta? Wah, sempal telakmu malah. Lho kono ngedene ya apik lho, Pak. Wah, ngeden apa? Ngeden sithik. Lho wong jenenge Nggih. kekancan ki kudu iso. Iya. Oh, Dek. Dek Aku Elisa. ki dadi bojo awak karo sampean ki ora bakal cemburu, Mas. Ora. Wes aku ki Cemburu modar. mula kuwi. Aku ndek bojo Ya, teluwe apa ya? mati papat wis. Iki digandeng kabeh malah kaya wong stroke. Kaya Mbah Gati Rubu Gimah. Ayo kowe. Kaya nek wong loro do gandeng-gandengan kaya lamur kabeh. Oh, sesuk kowe tak gandenge trek wae lah. Nek sampean ora reko sati po nek anakmu muni ngono kuwi. Piye? Kuwi mau lho muni piye ki mau? Wes ora usah digagas. Ngono ya. Aku mau lu suarane, Dik. Sapa mau? Elisa. Elisa. Bisa. Elisa. Sapa saka jenenge komplit, Sulawesi. ayo? Jenengmu sapa? Elisa Orkarus Alaso. Ah, Elisa Orcarus Alaso. So, Pak. Calso. Hei, Hei. kok mingso tok iki? Kok di rumah to? Sapa nak? Elisa. Elisa Orcarus Alaso. Sapa? Esa so. Kameng Kok jeneng mingso tok? Iki ra jelas. Mbok jenengku ora angel-angel. Mbok jenengku Bambung apa kowe? Wah, mun nek kowe. Pamane awake dhewe. Iya. Wis to kowe sapa? Oh, tuki mau rubinem agenah. Rubine wis tok jenu mbako. Ayo. Wes. karo Mas Elisa. Seneng baku ora mati-mati. Mbak Elisa iki kemripik ya. Kemripik ya. Aku mbiyen yo ngono kuwi lho, Mas. Mbiyen, Cik. Sadurunge mbok pek ki awakku yo ngono kuwi. Ya cilik ngono kuwi. Iya. Bareng karo aku gedhe. Basan mbok pek yo remuk. Oh, bedino Rumah mbok. apa? Bedino mbok dongkrak wae. Bedino dongkrak ae. Wah, sing dongkrak kok ngene iki kemeng le dongkrak. Benjot ngene iki nganti tersu. Sing ngono iki ngopo? Ayo. Aku ora sadar kaya. Mbak Nyani, menika wonten saking Pak Slamet menika Nggih. mijil ketoprak Mijil dawuhipun si ketoprak. kucing. Iya. Nggih. Monggo. Si kucing mesti Kudu. Goblok Pak. Wis rampung ya kuwi mau ki padha. Kowe iki anak dalang anak seniman lho. Lagu ora ngerti. iki ra sing anyar-anyar saiki. Lah iya. Ha iya. Iki mau Sing piye, ayo? Ayo si kucing ku mau. Piye Iku lagune? sing piye? Dibawane si kucing. Heeh, terus dibablasin. Pamundutan saka sing ngagungan dalem. Heeh. Si sapa mau? Pak Slamet. Si Samad. Heeh. Terus dibawane si kucing, Mbak. Heeh. Terus dalange muni iki mau dawuh karo Mbak Yani. Heeh, muni piye? Terus Mbak Yani tak kabari. Muni piye? Iki dibawane si kucing. Terus didawahke. Ayo. Iku apa? Ayo bawane si kucing. Si kucing. Terus diteruske? Terus apa makae? Lah iya si kucing. Ha iya. Lah iya. Si kucing iki dibawani. Ha iya. Lah iya. Si kucing Wis riuning. Ki seriune. Wis riuning. berarti kamu nyatike kae beda kowe. Piye? Kok iso beda? Ben aku elek ya, ngerti. Wah, kowe nyathetke aku ya beda kok. Lah kok beda? Ha kene si kucing mesti katuban. Nggih. Iki nyathetke aku Sri Uning dicukur gundul. Ha ta. Kowe ora ngerti gundule kuwi. Wagu. Rekane karo geling wah metu ki menyang kereng. Iya. Ngene iki. Ya monggo Mbak Nyani, monggo. Lali. Anu kucinge kapan? Engko. Lali.
kapan nganggo yoga iki. Waduh. Ki apik iki. Rekaman apa? Aku rekaman sesuk aku ning Ira Rekor. Semarang. Entek. Ira Rekor. Heeh. Wis entek ya, wis pukut. Oh, ganti. Apa? Ganti pokoke rekor pokoke. Wis do mati. Ya ora rekor pokoke. Awas. Nyawa kur men gayeng, Mbak. Monggo. Yoi. Matur sembah. Sayang ya, Mas. Aja nglungguhi sindene. Jogetmu gene ya apik. Wah, apik iki. Penari Joget rata-rata apik banget ya. iki. Aku Joget. kelingan zaman dolanane anakmu lanang kae. Nggih. Joget yang ngene iki sing antuk-antuk ning kasungan kae lho. Wah, iki kok celengan kowe. Celengan gundulmu. Kita wae iki mau joget to. Sene kono ya ana iki nganggo pakaian apa iki mau? Oh, nganggo pakaian sing Pak itu wamu to. Mbah sene kono mau. Iya, sing Pak tuamu to. Aja sik tuamu ya ngono kuwi. Ora kuwi malah gawanmu to. Endi? Kuwi mang sing kono mau. Wah, tumbak cucukan sing. Lho jare kakak kawah di hari-harimu. Apa? Lho, jebulane kakak ngadi hari-harimu ki kaya buta ya. Ora. Aku kawah wae ora kok. Hari-hari mana? Nggih menika Mbak Cangik sampun kapiyarsa. Nggih. Menika wonten malih ingkang nyuwun. Ya. Napa, Pak? Mbak Tatin monggo, Mbak. Ya. Ndak wektune selak ngoyak. Ya. Enak. Dik, Kuwi apa mburimu? oh ya meneng wae lho nang mburiku. Ya. Lah kan piye? Modiar wae. Wes.
Tenang gurimu kan piye? Oh, diarae. Ora Ngene iki. Kon ngomong piye? Ngene iki gento petuk gali. cangkemmu ora cerewet wae. Piye? Ayo ngene iki jenenge resikone dadi wong bagus iki ya ngene. Waduh. Oh untune kok gapura ngono. Untuk kok gapurane ya Nyenyek. manis e. Waduh, manis kok jerbong semut. Ya ora apa-apa ya, Dik ya. Mbah, Oh, diarae, wis. ngapa ora nyek-nyekan? Rada rene nak. Kemayu. Kuwi bahaya. Lah piye ta? Ngapa? Nek kemayu terus ngapa? Jur ngapa? Ngejak gelut apa piye? Ya ya. Lho, Maniye. karo sidan kok ditantani piye? Kuwi nek karo wong lanang. Ayo. Iki lho wong wedok. Ha iki kebablasan e. Gelut piye? Ayo embuh. Aku nek kowe ngerti melu. Iki sik ngerti rameng aku lho. Heeh. Dalange ya ngerti lho. Ana ngerti kae ya melu-melu e. Wani apa piye? Terus. Ayo tak. Ki ora nek kono wae. Kae. Nek kae beda karo aku. Lah iya, kowe halus kok. Jantan. Aku Janaka. Jantan, kok jantan kaya kijang. Nesu. Iya. Nesu. Mergane kalah. wah kalah ganteng. Kalah pamor. Wah iya ya. Piye sida gelut ra? Ayo. Ya ya. Kasih jawab piro? Kok maksudnya piye? Wis sida pira kok gogosake nyapa? Ora aku ya mengane tok udoti lho. Kamu melu ngelu ya? Sirahe melu ngelu. Ngeluh. Ditak-tok-tak-toki apa ora lara apa? Iki tak duduki. Iki melu ngeluh lho. Iki nandake nek iki wis iya ra. Wis ngapa? Iki agek tak duduki dasku liyane ya. Pak meneh tak duduk liyane. Liyane ngono mriki. Waduh, aku kok krasa ya. Kono krasa ya. Krasa aduh. Aduh ya. Mesti sut-sut. Terus sambat ya beda. Beda. Aduh ngene. Kuwi tak duduk kene. Heeh. Aduh. Iki saya. Kono ya saya krasa. Aku ya mules-mules. Ora mules wae ngeleh kowe. Ya kan nek ditutuk niki mules lho. Ki nek tukruk-tukruk ngene muni ngeleh kowe. Berarti wis ana sinambungan. Chemistry. Ki mau nek tak duduk weteng. Coba nek tak duduk. Aduh. Wah, kono sambat ora? Kono santai wae lho. Lah terus? Ayo berarti wis ora ono kontak iki. Aneh-aneh wae. Berarti sambat kowe. Sing sambat aku tak duduk nganti klenger ya. Ya pas. Iki sing ana nyun grajakan, Tin. Ya, diaturake monggo. Langsung mawon. Ya, langsung wae. Jangan Gerajakan. Brajakan branjangan Kupinge. Brajakan Banyuwangi. Brajakan Banyuwangi. Iya. Nek branjangan iki manuk. Lah iya. Manuke sapa? Manuke sapa? Manukmu. Oh iya. Wah, wis ora iso. Eh? Wis ora iso brajak. Baru operasi tedun. Iki lho. Lagi ini kok arep kerja gelut. Ngerti ya Mas ya? Ngerti Napa? ya. Ngerti nek dhek operasi tedun ya. Ah iya, saiki meng kaya pentil kae kok. Kok kaya apa ini? Kaya Ayo, kaget. lho nesu. Eh. Nyapa? Sumuk. Tak kira arep. Lah iki lho, wis padha ngerti nek. Jangan ngerti to, Mas. Heeh. Wah, aku yo ngerti. Meng wong kaya ngecat lho. Ah iya. Pas kon dhuwur terus ngene. Dhuwur terus ngene. Klasut ngene ya. Wah, ora ngerti kok. Kok Lah ngerti ya? ngapa? Wah, arep iki bar operasi tedun. Heeh. Oh, cah wedok pira sing rampung. Rampung piye? Saya ganase. Rampung ning nyambut gawe. Ya, monggo diaturke grajakan, ya. Kerajaan
Matur suwun Mbak Tatin. Ya, matur sembah nuwun. Apa iki? Saweran ya dijupuk. Oke, cukuke Mbah. Ya. Loh, kuwi saweran sindan kok disaki piye? Oh, iki kudune ngenehi kok malah njaluk. Lancang. Karo putune kok lancang. Nggih. Kudu iki slamet jeneng wong e. Wah, tak kira nek toko obat. Ngawur ora, Pak Slamet. Ha, ndak. Bojone papat tenan. Oh, edan. Padha aku. Waduh. Kowe nek ora iso mlumpuk. Tak lumpuke pisan ana sing nang ICU. Kepruk-keprukan parut. Ngono kuwi lho Gong sing angel ngono kuwi. Ngono tak andani. Sing angel ngono kuwi kena ora apa-apa wong Kanjeng Nabi iki paring dawuh nek agamane sing pungkasan ki ngeparengake paling akeh ki papat kok. Heeh, ning kudu adil, kudu sak omah, kudu lahir batine iki diparingi kabeh. Sing siji paringi semene, sing nomor loro paringi semene, ora kena mban cindhe mban siladan. Ngono, kuwi wajibe kaya ngono kuwi. Heeh. Monggo Pak Slamet ora teko bagus lho, Tru. Ha iya ning
Ora apa-apa ngene rejeki kok ya. Ya wis ben ngono. Jenenge kanugrahan wajibe disyukuri. Oh, asem tenan kok. Heeh. Ayo cah gleleng ya ngono kuwi ora kaya kowe gleleng bengoki bojone mengkeret apa. Manusia macam apa itu? Lek gleleng nang jaba, waduh, culuk lambi turut nglatar. Duncali ember bojone brubut mlebu. Ndelik ning isor longan. Kowe ora ngerti bojoku arek. Bojoku nek nesu ganas. Wo. Aku nek dadi bojone bojoku ngrekoso uripmu. Ha piye? Jajal apa piye? Mah. Jajal dengkulmu melocot kaya. Meng upama kok nggo jajal-jajalan sak penake dhewe. Nembang rek, yo. Ngaturke tembangan sing kepenak. Iki apa jenenge ana sing nyuwun lagu saka padha-padha dalang. Wo. Saka ngendi? Surakarta. Gendut dalang berijazah lut maindut lut mairong kuwi. Iki tok ora iso dipinangkani mergane nyuwun lagu sing nembang bodong karo Denko. Meng wong isruh kuwi ora usah dipinangkani. Nek bodong karo Denko iki aja kon lagu apa? Bancak daya. Oh. Biasake topeng. Heeh. Yo nembang sing kepenak. Ayo. Arep ngaturke apa, Truk? Manut Reng, kowe arep ngaturke apa? Sing urung kepareng nembang isih pirang-pirang? Ya. Milya, sinden sing endi sing urung diaturake? Ya sing nyamek-nyamek dhisik. Nyemek-nyemek kok nyamek-nyemek sik. Mbak Ayu Purwalestari. Kepareng ngaturake apa? Aku tak nyuwun gathik glinding ya Reng. Gathik glinding ya apik. Glinding tok ya apik. Ha iya. Ngono ora? Ngono ya. Kebiasaan lho kok aja diteruske ngono kuwi ora apik. Ya, mangga gathik glinding. Kinopita kukurke ndak? Hus. kangku kila lali aku takoke perkara apa sing kleru seragame sapa Tru? Ana mesti ketara sing dienggo kurban ming si iki terus. Wo, ayo sing kleru seragame adik kelas. Oh. Adik kelase wonten. Salah kaya. Mulane do disetihtake. Seragam putih ya putih tenan. Sesuk pokoke nek ana sing kleru kudu tanggung jawab. Ya. Kon nganggo seragam putih nggawa lorek langsung goleke labur. Ha iya. Kon ucul klambi awake dilabur to. Nah iya. Lah ngono ndak anu ya Gong. Engko terus suwe-suwe iki terus ora setiti njukan. Heeh. Wis ngerti nek kleru engko nang kono ijol kandhane ora masalah. Ndak ngono. Biar tambah seragam meneh ora ketok ya. Oh iya. Warnane slewah ngene iki lho apik. Separo abang, separo ireng. Oh, engko terus gocet. Raine dislewah. Wong seragame kok ngerasake kanca. Apik lho kuwi. Wah, apa jenenge iki? Eksentrik. Eksentrik ya apa? Mano empret. Mano empret. Prit. Iki nang kelurahan ngendi to, Gong? Sumberadi. Heeh, Mlati Sleman. Wis tau sowan mrene. Warak kuwi lapangan warake nang Sumberadi. Oh, ngono ya. Nih ya iki rekor iki sing
ngundang person Pak Slamet iki. Heeh. Ya ora apa-apa. Piyaine ya duwe ketoke piyaine ya nuwun sewu daleme kaya ngono ning wong iki sok-sok girilusi nyimpen bondo ora ketara iki ya iso. Ha iya. Ya. Pating cruwit wit calurutan yene rango pati mangan Piuk padha ambyuk piuk padha ambyuk piuk padha ambyuk elo suwe ya ning nek anu glathik glindhing iki ning penak dirasake. Nyatane Pak Slamet mau ya nyuwun ngersake mijil ketoprak. Ya berarti panjenengane rak seneng tembang-tembang anu jenenge klasik. Ya iki ya tak caoske panjenengane ngono ya. Heeh. Ano neno manuk betet diet pating cruwet aku paling seneng jeneng manuk betet ki nyenengake tro menungso ora ana apa-apa kok Kang. Piye? Eneng sing jondel to ngandian. Aku sesuk ora melu. Nyambut gawe kok toh nyawa. Wong sing getak-getak kowe dhewe kok ora kaget aku. Heeh. Jendol, jondel. Wah, ketoke aku ki rumahsaku jantungku berdetak kencang. Ning kok kaya bojoku malah bungahe ora jamak-jamak. Iya. Tak pikir-pikir kok nggege patiku suwe-suwe. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis